Sampai nak semadosan kali Pak Minto. Iya. Tanggal 13. Moro ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus aku moro-moro lah kok lawange ora nek bojone mengo. Akhire aku wis ngono iki njajal. Iya njajal iki. Apa ora nyepelekke ngono iki? Lawange renek bojoku mengo, masaku bojoku mengo terus ngono ya. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo bojone renek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni? Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Dadi pun mboten saged nyusoni. Nik mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumahke teng keset. Temen-temen ya. Lah kok mari ngoten diparani. Dari kula kirik lagi anak-anak, Pak. Susune lak ting prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen wis rasa nelongso, rasa nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu iki kaya ngono kuwi. Mulane rasa kemaki. Yo ngono ki aja mbok critakne ning kene. Lho, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Yo laku mosok kowe asi terus aku susu kirik kuwi yo. Ngono lera. Kok yo laire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda, ora kena netasne luh ngono ora kena. Yo beda-beda tapi ngene iki mbok critakne neraka. Wis rasah nangis, saiki temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok susu. Dadi nek wis ngono kuwi iso rumangsa lan ngrumangsani omponganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis. Susu kirek rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirek tenanan. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis ki lho. Mosok. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwa. Nah. Ngono, nyapa nangis nyapa. Ora enek sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Piye to, Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke? Kowe dek iki iki. Adu pitik, Pak. Piye? Acu pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delon, adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak lembu iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dek iki 1 juta setengah mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? JI, Pak. Piye? Sampai nih Bu Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Alpen nagih ibu mbiyen ndek utang akeh. Wah. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat. Berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh jur gak gelem mulih nganti nglakoni sing ora bener. Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh, aku ngono siluman beruang. Aku isih senang ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku ning kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti
tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa tresnanku kedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih seneng tresnani kowe. aja mati gawe aku nang kene Sapa wong sing ora tresno. Percaya aku kuatno atimu. Percaya aku kuatno atimu. Ya, terima kasih campur sari segidu. SGI Dujo. Pun ngoten to Mas. Segidu. Segidu nggih. Segidu, nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah, warahmatullahi alhamdulillah, wabarakatuh. la quwata illa billah. Matur bantuan Mas. Dalu niki suwan Kyai Tugu, alhamdulillah mudah-mudahan Tugu akan menjadi percontohan desa-desa sekabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk masyarakat Terima Tugu. kasih, ya. Melok lho Mas. Saestu kaya-kaya meri Mas. Tulungagung itu kegiatan apapun selalu gelar budaya, Nggih. selalu ngestarekke budaya, mboten kok cerita tok, mboten kok umuk tok, mboten kok sombong. Ning membuktikan bahwa selalu menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Nah, lek pun kaya ngoten sing untung sinten? Nggih, kanca-kanca seniman Ya, seniwati. tegese nguri-uri ya nguripi. Lah iki. Nah, nggih. Mula alhamdulillah salam taklim kula kagem Mbah Lurah, sedaya perangkat kadherekaken jajaran Forkopimjam sedayanipun ingkang lenggah dalu menika. Nggih. Tapi harus kita ingat Mas Minto, Ya. kesuksesan pentas malam hari ini, kesuksesan pagelaran wayang kulit malam hari ini tidak mungkin sukses kalau tidak tersupport atau terdukung masyarakat wonten ing Tugu. Betul. Dadi suksese pagelaran krana Karena didukung masyarakat sepenuhnya. Leres, Ah. alhamdulillah. Mas kula kluthuk nggih kala wau sampun jagongan kalih sedaya perangkat. Nggih. Warga masyarakat wingking kelir menika jan saestu Sampun Pak. Pak, jan komplit. Nggih, nggih, Kula nggih. niku lek kalih warga masyarakat Tulungagung menika pun kaya dulur Pak Minto. Ya. Amin, amin. Dan saya itu mengacungi jempol bahwasanya pada malam hari ini warga masyarakat Tugu, Mbak Lurah Tugu menika saya selalu hormat kepada beliaunya. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho, amin. iki hebat. Hebat, Tulungagung ini yang menjadi non saya lho. Aku cerita. Nggih, nggih. Tulungagung ini yang menjadi barometer wayang-wayang seluruh Indonesia. Kok saged, Mas? Ramene wayang orang iso ngalahne Tulungagung. Saestu. Lho iya. Hmm. Ramene wayang ora koyo Tulungagung. Kok saged ngoten? Ben bengi Surawan, Nggih. desa-desa iki mesti wayangan. Alhamdulillah. Gumunku mek sitok tok. Sebabe gumun Gumun krana wis to? penonton Dudu krana kekompakan. pelakune. Oh. Kok pelakune piye? Desa-desa liyane iki wayangan. Nggih, nggih. Pakai Serjo kok Suroi ra wayangan blas iki piye? Pakai sejoi urung ngerti kok, urung ngerti kok. Kupingmu apa bosok tas tak siarne? Napa, Mbah? Tas tak siarne tanggal 1 September pakai Serjo wayangan. Loh, sing kula omongno napa? Suruhan lho, Pak. Hah? Sing kula omong iki surone lho. Kamoko surat kayak tanggal 16. Sesuk Eh. isbar. Sura merga pendhapane urung dadi. Dadi ngenteni pendopo dadi. Nah, kuwi kudune sing salahne iki lurahe. Loh, kok sakit, Mas? Suro kok dadak ngenteni pendopo dadi iki lho nyapa? Lah kudune karek niate. Pas ya? niate, Lah, nggih, nek bener. niate apik, desa niki bersih desa, ulane ulan suro, ulane ulan kang bersih. Kuwi biasane desa-desa kan
Nun sewu lho. Gelar. Gelar wayang. Mesti Contohnya tugu iki. tirakatan. Sesuk wis malam terakhir suro lho. Nggih. Nyatane begini ya diselak-selaki wayangan. Pakai Serjo lho. Ani- Suruhan ki blas ra wayangan. Lah ning lak Mas Jalang minta mboten ngertos kok. Sama ngomong ki lurahe, Pakai Serjo. Ngomong ngono. Sik Piye to ki? suro ra kebagian nggon. Nah, berarti sing salah sampean, Lah Pak. kok Sampean itu harus mengutamakan kepentingan masyarakat. Sing boboti tanggapan. aku yo mengutamakan masyarakat krono apa suruh aku ndak wayangan. Sebabnya napa? Ya golek dhuwit nggih tuku pendopo kuwi. Gendeng kowe. Ngerti? Sampeyan ki ora ngerti. Pendopo itu ku. Pendopo ki ya prioritas kanggo fasilitas masyarakat. Lurah ki ngene iki. Mangsamu sapa sing nukokne? Tuku dhewe kuwi. Sing sampean posting bendina kuwi. Heeh. Ngawur tuku malah duwe kurang bengkok disewakne dek iki. Kowe ngawur ora rono mangsamu. Coba. Nun sewu, Pak. Nah. Niki angger jebles mawon lambe. Lah iya lho, kadhe iki Sing bengi lho diarani kaya musuh. pemimpin desa ki nun sewu ya, Mas. Wong ngelokke maido ki penak. Nek sing lakoni. Nah, kuwi dirungokke. Dadi lurah ki abot. Labot. Lho, lek abot nyapa mbok lakoni? Piye neh ki kok iso? Lek abot nyapa kok dadi dilakoni? Menungso ki penak lho. Menungso ki penak. Luwe mangan, ngantuk, turu. Ya ora? Nggih, nggih, nggih. Lek abot ya nyapa dilakoni? Nah, kuwi prinsipe wong sing ora duwe cita-cita. Luwe mangan, ngantuk Turu. turu. Panas ki yo. Wareg ngising ngono ta kowe? Ya. Lah iya wong ora duwe prinsip ndak duwe cita-cita ki ngono kuwi. Terus sampean Loh, Heh? panjenengan pun nate panggih Mbah Lurah Pakai Sujo. Heh? tulung temokno. Tulung Lah temok. tanggal 1 pas minta ngasto kono berarti lak wis omongan karo lurah. Ngono lho. Lurai minggat. Kowe iki tenanan apa ora? Aku ki ora mudeng lho. Soale doh kono doh kene iki ngertiku ya nek kene Mbah Tugu pirsa, Mbah Nugroho ngerti. Heeh. Lah nek nglerek sithik Mbah Samir ngerti rada ngulon. Terus nggon Pakai Sujo sinten Pak ingkang lenggahi, Pak? Sing lurah. Nggih. Heeh. Tak wongi. Nun, Kowe iki ora paham kowe. Lurah Pakai Serjo ya sing mrongos ning kono kuwi. mosok kuwi lurah to, Ya Mas? kuwi lurah. Lho ku gene mbok lolokke ngawur wae. Ngawur wae kono yo ngrangkep dadi lurah. Aku nek sing ngelokne wong ndak waras ndak masalah. Lek wong waras aku mesti nesu. Weh, nyuwun pangapunten lho, Pak. Sik. Berarti jenengan ngelokne kula napa? Ora waras. Berarti aku edan. Edan. Sampan yo melu edan. Lah ngopo? Lah ngerti nek dagelan edan sampean jak. Wong Aku mana loroke Mbah Lurah Tugu to, Mas. Nyuwun Mas Duwojo neng kene kon dagel. Coba. Terus Lah yo wis kon dagel. Ha sik apik-apik Mas Minto lho. Sampeyan ki Loh. paling tidak. lha nyapa apik-apik? Loh, sampeyan teko wong tok. Rekasane Mas Minto ki sik ngopeni yoga. Kuwi dirungokne Sik kuwi. ngopeni sinden, ngopeni posisi, ngopeni tukang son, ngopeni peniti, sik nggawa panggung, Lah. sik nggawa lampu. Ki lho, lek Pai bijaksana tamu- ngene iki. Pai tamu apa? Aku nglenggono kok sadar diri. Lah kowe dagele sak jam luwih saiki kok maido contongmu ki lho. Lho, Iki panggung rungokno. panggunge sapa? Resikone Nah. dalang nggawa wayang, nggawa mangkara, nggawa gamelan sound system, nggawa sinden, nggawa yoga, peniti. Nggih, Coba. Mas. Nang Jajane. sewu Pak Minto. Yoga ya penting, waranggana ya penting, Nggih. musisi ya penting. Tapi sampean kan ranggawa sing luwih penting pagelaran bengi iki. Lho. Ning iki tanggung jawabku Tanggung iki. jawab, yoga ya penting, waranggana ya penting, musisi ya penting, sound ya penting. Tapi nek sing luwih penting tapi sampean ra gelem nggawa dhewe. Apa? Debok. Apa nek dalang terus ini kon usung-usung debok ngono apa nek? Lah kowe nek di sapa kak tanggane lak ya lho, Pak Lurah Minto saiki arepe bakul tempe to. Lah coba. Ngono. Ayo. Ya apa ora? Ning lak lembah mana? Lembah mana apa? Sik, Mas. Jenengan niku Kyai Sepuh. Kula tahu Eh. jenengan nyapa? Piantun piye? Kyai Sepuh. Tak omongi kowe. Tugurejo ki tangga desa karo Pakai Serjo. Nggih. Nun sewu, kudune silaturahmi yang kuat dengan warga masyarakat Tugu Ditanamkan. kudune ditanamkan yang erat yang kuat. Leres. Ditanggap tanggane dhewe lho. Nggih. Kok kemlindi sombong ini lah Pak Minto ngene. Sombong piye wong rega ya ora kaya liyane. Ora perkara regane, leh tapi- mayang apa njaluk lakon. ora perkara lakone. Lah kok sombong? Silaturahmine kuwi lho. Kemlinti piye? Kemlindi ditanggap malah madhep rono ra gelem madhep rono ki. Sik.
Kowe tau ndelok wayang apa ora? Liyane aku tau ndelok wayang ora? Tahu Pak Minto. Lah ya tau apa nek dalang terus madhep rono ngono jajal. Dalang ki lumrahe nek trah saka Kulonan Surakarta Hadiningrat utawa Yogyakarta Hadiningrat kuwi tatanane dalang ya madhep rono. Lah. Nek dalang madhep rono kuwi dalang. Ki lho sing ngerti. Kowe iki melu budaya pirang wulan to kowe kok ora paham. Isine kok mek maido turan dik bengi aku jane sik mangkel mami tak ngenti tenono nang tugu sesuk aku. Lah napa, Pak? Wingi ning Sidorejo aku anyel karo kono. Sampeyan ki ya ngono Aku kuwi. ya pegel karo kuwi yo. Lah nyapa? Ya pegel lho. Pak aku iki Pak Minto ngendikan to. Nggih. Jo tanggal 15 main ning gone tugu. Nggih. Awake dhewe persiapan tanggal 13 awakmu kudu mara ning omahku. Nggih. Ya to? Nggih. Engko awake dhewe omongan, engko nggih bahan apa materi apa. Jagongan kepenak. Tanggal 13 dini aku mara ning daleme Pak Minto. Pakai Serjo. Lah kok malah nun sewu lho. Pripun Mas Luduk? Nun sewu lho. Nggih, nggih. Aku mara ning gone omahe, Heeh. wis selawange ora enek. Bojone mengo. Kuwi Lho, ki piye to ki? Piye? Sampai nak semadosan kali Pak Minto. Minto. Lah iya. Tanggal 13. Tanggal 13. Moro ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus Aku mara rono lah kok lawange ora enek bojone mengo. Loh. Akhirnya aku wis Lah ngono iki jajal. piye njejeling. Apa ora nyepelekke ngono iki? Lawange renek bojoku mengor, mas aku bojoku mengo terus ngono ya. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek, bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo bojone ora enek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni? Wah niki ya geseh kian. Wong bojo kok kon leboni wong pripun Iki lho bocah kocolok lho. Mas, sampean ki dianggep anak iki kanggepen Nah, karepe Moh. ngono lho. Moh aku lek di bapak kuwi moh aku. Moh, Moh. moh aku yo moh dagelan kowe. Ngantek kowe nembang nganggo prabotku titenono kowe. Mikir ra gawa. Gawa. Endi? Iki Diingi ora gawa diingi. lek nyilih kok. Batu kuntek iki. Wis titenono. Pola Mas Didik sampean nembang entuk lek kae nembang nganggo musik SGI ra oleh. Ki lho Mas, sampean ki mbok yo padha karo aku nyapa. Nyapa to jane kuwi ya? Mbok sing padha karo aku. Nyapa to kenyih? Piye-piye wong Kuwi belani loro. sapa? Kuwi dulurku lho. Kok malah belani Pak Minto nyapa kuwi? Aku ki ning- kuwi dulurku lho. Tak tapuk cangkemmu lho kok. Kula niku teng-tengah, Pak. Heeh. Kula nggih nganggep panjenengan kaya bapak, kula Lah, nganggep kuwi lho. iki nggih kaya Lah, iya. tuwa. Ning sak ora-orane sampean karo aku mbok sing padha. Ora sepadha lho. Lho, nyapa? Ora sepadha beda. Beda. Siji kuning, siji ireng kok. Paman kudune bersyukur karo wong ireng lho. Lah ngapa? Mergane wong kuning, mergane wong ireng. Ya ora? Mergo enek wong kuning. Mergane wong ireng. Dasar sampean sisir kasih luwih kuning, sampean kita ireng. Ya ora? Hah? Undang-undine ngoten, Pak. Ora tegese iki awakmu karo iki kok beda. Lek kowe ketok ireng iki ketok mrusuh. Beda, Pak. Niki riyen laire benten. Heeh. Nek kula riyen laire niku pas Desember. Lah, Gede-gedene sumber. Tur lair kula mbiyen pangapunten. Ketoprak siswa budaya main teng Kalibokor Surabaya. Niku kula niku pas lair ditampa bidan ayu-ayu. Tur kula niku dimimiki air susu ibu. Kesehatan terjamin. Njur nalika semanten kula tenggene rumah sakit dilebokne teng ruangan AC, Pak. wah, VIP, Pak. Bayi kula niku terjamin. nggih, bayi kula niku dilebokne open nika. Wah, metu dadi roti. Kok metu dadi roti kuwi to? Open lho penghangat bayi ki lho. Ora ngerti. Meneng sik aja ngomong, ben ngomong iki. Kula dirukti apik kali ibu bapak kula. Tur yo dipomo tenan. Ning delalah Mas, masyaallah. Mas kluthuk laire usum paceklik, Pak. Layak wandane kaya ngono kuwi. Pas bulane Januari hujan sehari-hari. Heeh. Niki lahir toprak ra tau main. Ibu niku isine ming godhog tim-timan karak. Niki Layak. godhog tim-timan karak diwehi kambil tuwek. Nek ngarani sego aking. Lah niki lahir delalah ibu nalika lahir niku lak bapak ubet golek duit. Lah kok ibu niku pun buka 18, Pak. Bisane meteng apa ruko ya. Piye to lahirku kuwi lho, tak critakne Mas Minto. Heeh. Songo. Buka songo. Buka songo. Delalah niki pas ibu. Sik. Nyapa? Kuwi karo aku tuwek aku lho. Mosok kowe roh lairku mosok. Loh.
Lah iya. Lho iki critane buke kok. Oh, buke tak- Critane buke. Walah letik jok litik Mas mbiyen jan kaya-kaya ngempet eluh. Laire Mas niku nun sewu, Pak. Ibu nu pendarahan. Heeh. Pendarahan enten nek 15 kilo. Pendarahan. Pendarahan tok Bu ini. Arep ngetokke kuwi. Nggih. Ngono dadak ditokke. Lah, pripun to jan? Lek metu ngripoti wong e. Delalah, Pak. Delalah kok udan deres. Lah kuwi dirungokke. Ibu nu teng desa Kluthuk mriko, daerah Wonosalam munggah. Niku lak nggon gunung, Pak. Heeh. Delalah niki meteng, ibu niku melangkah. Sing meteng buke kok aku meteng. Yo. Ibu meteng niki melangkah. Ya. Lah kok bledek nu banter, Pak. Duar. Lah kok niki metu lupit niki. Bledeke muni mleh tiar. Ndase niki mendelep mleh. Ya mek tinguk ngoten niku tok, Pak. Layak. Kisane bayi po nyambik. Niki laire bar ngoten terus ibu diopeni kalih dukun bayi desa. Nadalah kuwi lho. Ibu pendarahan langsung dirawat jalan, dibawa teng KUD. Lah akhirnya Mas Kluthuk Akhirnya ibu ditimbang. Dan iki ibu po gabah. UGD. Ah, kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Heeh. Ibu digawa teng UGD niki diopeni bayi, dukun bayi desa. Masya Allah, Pak pangapunten. Niki lak mesake. Bayine ora ngrasake susune ibu. Lah, dukun bayi ini lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Jadi pun mboten saged Walah, nyusoni. Nik mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumake teng keset. Temen-temen aja. Lah kok no mari ngoten diparani. Lah niku lak kirik lagi anak-anak, Pak. Heeh. Susune lak teng prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen Wis rasah nelongso, rasah nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu iki kaya ngono kuwi. Mulane rasah kemaki. Yo ngono ki aja mbok critakne ning kene. Lho, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Yo laku mosok kowe asi terus aku susu kirik kuwi. Ngono lerang. Kanca laire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda, Beda-beda kok. ora kena natasne loh ora kena. Yo beda-beda tapi ngene iki mbok critakne neraka. Lah, wis rasah nangis. Saiki Rasah nangis. temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok Nah, susu. dadi nek wis ngono kuwi iso rumangsa lan ngrumangsani omponganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis. Susu ya? kirek rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirik tenan aku. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis ki lho. Mosok. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwa. Nah. Ngono, nyapa nangis nyapa. Ora enek sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Niki Pak, basa gedhi yo beda neh to Pak. Nah, iki. Jane nalika SD tekan SMP, beyuh Pak, rupane nggih padha kalih kula. Basa nun sewu. SD kelas 5 mbethike ra umum. Lah yo. Mbethik Pak. Bedhek banget. Wah, Ngampun critakne nyampun. diomongi bapak le magrib aja metu omah. Ya. Ki akeh Bathara Kala. Heeh. Lah kok pedan pit nika Heeh. cemplung selokan. Niki Bedhike kaya beti. ngono kuwi. Mula nun pangapunten Mas Minto. Heeh. Lambe dhuwur niki lak beda alih kula to. Beda sampean kan ketok disawang nyenengke ngono. Nggih, biasa to. Lha ku Nek niki lak rada nyongot sithik to. Heeh, rodok nyongot. Niki riyen niku magrib tiba teng got. Kali bapak ngriki pangapunten. Ngriki cuwil separuh. Lho. Akhirnya dibetok teng rumah sakit. Heeh. Terus kali dokter niku di napa jenenge diinterogasi bapak. Pak, ini harus diambilkan daging belakang. Bokong. Bokong ini ajeng dicuwil, nempel ngriki. Lah, bapak lak mesake. Loh nanti kalau udah dewasa gimana anak saya kan bokongnya nanti lak lobang. Ya, heeh. Akhirnya kula dirujuk kali bapak. Dirujuk kon. Le, Masmu tiba mesake tulungono. Lah ngopo to, Pak? Kae lambene dhuwur butuh daging. Heeh. Akhire kula dijak ngindangi niki bablas disunatne. Sampeyan. Nggih.
Sunat. Sunat dadak kula. Terus? Basa sunat dadak, bapak niku kula teng ruangan dhewe to. Hah. Dok, anak saya kritik potongannya jangan dibuang leh ngoten. Oh iya, Oh, potongan Pak. sunat. Pun saya bawa aja saya minta. Lah kok mlebu teng ruangane niki. Ya. Dokter niki diomi, Dok, ini ada solusi. Enggak usah bokonge niku dijipuk daginge. Pun niki ditembelke teng lambene anak kula. Turane sunatan Turane sampean. sunatan dadine tanpa tulang to, Pak niku. Oh iya. Mula yo nggih lemir ngeten niki lho. Niki tanpa tulang, Pak. Layak. Ngoten. Anu, oke. Napa, Mas? Berarti kita tembelan entekmu ya. Nggih, mulane halus ngono kuwi. Cangkemku ki tembelan entekmu. Iya. Layak nanggro wong wedok ayu sing jengat cangkemku lho. Kowe iki yo Masa ora umum. masa enek lambe terus tembelan pelem. Kok tak tapi lambemu. Oh, lambemu. Wis Aku mosok kok nemen wis mobil Suzuki rek terus tembelan pelem. kowe ra sembrono. Dene cangkem ki ora tau. Mas Minto lho sing marahi gregeke Mas Minto lho. Wong aja ngono. Wong ngene lho, Pak. Ngono. Bersih desa ning Tugu. Muga-muga sedaya warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Taala. Wis tak omongke sore mau. Lagi. Lagi dicontoh, Pak. Kula niku nun sewu. Tugu ini menjadi barometer. Nggih, nggih. Kita itu sudah jarang melihat patung BBKBN. Iki lek mbiyen ngarani KB. Keluarga bercelana iki. Aduh. Keluarga berencana. Lah yo nek ora Jarang celana loh, Pak. susah. Kita itu melihat patung KB ini jarang. Nggih, nggih. KB program dari BKKBN cukup satu anak dua istri. Ini yang harus ditanamkan. Satu istri dua anak. Tapi loh, oh iya iya, satu Nah, istri dua dua anak, anak. itu yang selalu ditanamkan. Patung KB ini jarang loh, Pak. Jarang. Gini bener. Riki sik enggak. Tapi Tugu sik enek di patung KB. Loh, anak papat sih. Lho. Loro lho lho. Sini ngisor loro nih sama udah. Matamu kayak wong delok kok iso. Delok. Wong delok kok iso. Dadi insya wong delok tiba kalau patung ya. Ya suka katarak kok. Tadi muga-muga Tugu menika dadi desa sing gemah ripah los jinawi Amin. ora bakal kekurangan sandang pangan ping papat. Alhamdulillah amin. Puskesdes, pos kesehatan desa ini melayani masyarakat. Masyarakat ini yang penting sehat. Lek wis sehat insya Allah bermanfaat. Amin. Insya Allah bermanfaat bagi masyarakat. Insya Allah nyambut gawe manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kabeh selamat donya lan akhirat. Uripe saya nikmat. Nikmat. Nah niki Menika Pak. Tugu Pak Minto. Bener lho Pak Minto? Iya. Ya. Pak Minto. Aku surasa mbok kandhane paham ngono kuwi. Balik desa ini wombo ya Pak Minto. Loh. Niki Kayak masjid lho Mas. Masjid niki lho bali desane teng mriki. Begini maksudnya. Kowe iki ora tau sapa rene kok iso. Urung dicet, urung Masjid. dicet. Balik dene urung dicet. Lho. Kok urung dicat niki lho daleme bali desa mriki lho. Lagi. Ayo kuwi tanggane. Sebabnya apa kok balik desa ki urung kok ngecet? Sebabnya ya karena repot Mas. Ora. Mergo anggarane kena Koperasi Merah Putih ki rodok dadi Ya beda kok iso mangsane ngono. Sing penting Tugu Nah. niku tegese TUGU. T iki tekun manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Alhamdulillah. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa oneng Tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ya. G Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa insya Allah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. yang terakhir hurufnya U. Umum. Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kini ki, pemerintah kini ki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin amin Loh, amin. Mbak Lurah menika. Mbak Nugroho, Mbah Nugroho menika. piyai ini kejawen tenan. Jawa. Kagem jare. Ngagem jare. besar. Jare ki insyaallah jaki jangan rek ki lirak-lirik Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD, terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insya Allah beliaunya transparan, insya Allah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat, ora gelem mangan duwike rakyat. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kowe lek iso cerita tutur kaya ngono iki awakmu kok ya ndak magang kepala desa. Pak Minto, kula niku jane ya pengen. Cuman saya itu berangkat dari bawah, nek ingin nyalone juru kunci, maite demo, Pak. Aku wis Lah ngopo? ora trimo kok korupsi aku. Oh. Korupsi apa dadi? Maesan.
Mbak Lurah, kok ngagem beskap? Bes ki besarkan hatimu sebagai kepala desa. Amin. Kesing ngopeni wong akeh iki beda-beda karaktere, beda-beda panyunane. Dadi wong iku dadi lurah kudu sabar nrimo ing pandum. Kapok. Dadi lurah aja duwe jiwa kapok. Mergo itu salah satu dedikasi kita untuk mensejahterakan warga masyarakat. Pengabdian. Loh. Inggile ngagem blangkon. Kenapa kok pakai blangkon? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Yo iki lho beskap karo jarek iki lho. Blangkon ki blang-bleng insyaallah sing dijangkah bakal kelakon. Alhamdulillah. Selani tembang ya Mas? Nggih. Heeh. Iki gandeng sebagai kepala desa itu punya tim penggerak PKK, Oh, PKK. Ibu kepala desa. Ki Mars PKK diaturke. Ya. Sampai sekarang ada ya, Pak ya? Wadah. PKK? Bojone Mas Ono. Kluthuk. Bojone Kluthuk niku Ketua PKK. seminggu 3 kali, Pak. Senin PKK, Kamis PKK, Minggu PKK. Apa wi? Lho PKK. Ngantek kula niku nun sewu, tidak ada waktu untuk saya. Sak awakmu lho kok kerep men dipekek-pekek nih aku yo. Yo PKK wae ora usah nggih pekekek kok iso. Nah. Nggih. Pendoronge wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek nek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku yo sing nyemangati yo bojo, Pak. Lah, Lho, kuwi lho. kula sing nyemangat iki bojo. Bojo. Heeh. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku wis termasuk nun sewu lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya. Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndi bojoku roh. Dadi bojoku golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek dhuwit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa. Lah iki kowe dadi kowe dadi anake Jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Ya no kaya patung kae. Ah. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi pipit kae Jajah. Bojoku Kiki kenek, Bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana iki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Mungkin cilik koyo godi. Loh. Kok sik to ora kok kudu Kowe iki manut sutradara. Terus jare koyo kae. Lah iya umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakene BG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu ki? Kuwi adimu, Jajah. Iki, Mas. Wah, kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus. Sing luwes ngono ora. Gawan wisan. Alah kaya masjidmu mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun Kowe Mas? dadi bojoku, kae dadi anake. Kang, mbok e dhewe wae. Jajah. Napa? Napa? Dadi apa aku? Kowe dadi mase, Iki dadi adike. Adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. ya ya. Wong jajal Mas. Mas, Lotruk. Jawa Timuran Mas, Jawa Timuran. Yo. Jawa Timuran. Tungtak. Sarep. Anakmu loro ndok ndi ae gak ketok-ketok iku ndok ndi ae. Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jan iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Weh, mboke koyo gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Kanan Lah celeng. sing halus to kowe. Kanan celeng. Mbok kowe berarti aku lek anak celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya iya. Mangsamu genjek no. Metu mengko lho Kang, metu mengko. Metu mungko Lah ngenteni aku kadung jam. arepe tak tokne. Anakmu ndok ndi kok gak ketok-ketok ndok ndi. Aduh, piye to Pak? Kemang tak goleki kok dek enek to wong kemang iki. Omong iki mulih awal Bu. Lah kok piye iki? Lek anake ndekne rasa digoleki. Terus Gawe neh. Oh alah wis ngono ki lho, ora pakai selesai ngono ki lho, ora pakai. mulane bali desane ra dadi-dadi lah kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Aduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Klodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndak ki metu sramu ora. Lho kemang ki pamite
jebak iwak lho Mas. Nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso ngglowen anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu, aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah, Pak. Iya, nek wis rasane nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah anakku Sarini. Iya, Mbak. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamangka masmu tak kongkon ngawati sampean lho. Mau budale mangkat karo aku wae, Pak. Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo lek Paidira nama jarene arep udu nomer ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos ngene iki dadi. Heeh. Wis kene. Engko nek masmu sari den teko, bapak sing arep nuturi. Ayo Oh, iya, kene Pak. dulu. Ya. Kene. Aduh sing sabar ya nduk ngadepi bapakmu. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Pak anakku kuwi adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, Adik. Nyicil Bapak. Bapak Iki lho mari Mas mintamu gawe adik neh ngono kuwi mah lho. Ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo Dek iki ning ndi ae? sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Tak tung. Rucilan kok. Nah. Dek ini anakmu mbok duit piro? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Duitmu sik. Lah sik. Rene. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal ndi? Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendahara desa. Saiki nganti kedadean piye, Desa? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Jare ngene. Aku ya. Ayo rene cedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jii. Masa anak nyasar mboke? Kowe kena ora kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Dangak. Ora ngerti bapak ki sapa? Mosok lali karo awake dhewe. Loh. Iki lho kepala desa lho. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajar ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Adu pitik, Pak. Piye? Aduh pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delok adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak lembu iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dek iki 1 juta setengah mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? GI, Pak. Piye? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, berjuange bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dek iki kowe utang dek sapa? Kula tang dhuwit Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Ning Kali Wungu. Piye? Eren, Sing sabar ya Le aja diulangi neh ya Le. bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak. Aja ngisi bapak kowe. Lah dadi apa? Halo. Dadi apa kowe? Lah dadi apa? Dadi apa kowe? Aja ngisi. Delok ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin, Pak Minto. Hah? Ganti Pak Minto. Aku dadi bapake ya. Ya, heeh, wis. Piye ta iki? Dadi bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Wes. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya.
Ya. Rada atas. Kucilan alon. Rada atas. Ngerti aku karepe iki. Tak keproyekan. Rada atas. Rada atas. Oke. Rongko wis. Nduk, Piye, Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho, Mas, bendina nangis wae. Nangis wae mergo bapak iki jarene duwe bojoan. Ning kali wungu ngono lho, Mas, omahe. Sak ora-orane kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk? Bapak iki sering nyogoki aku jajan, Mas. Mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh ngomong, jare aja ngomong ibu ya ngono. Ibumu celun. Mas, ibu kayak piye lho? Iki lho, Mas. Ibu nangis terus lho, Mas. Wong pamit nang pasar to, aku kok ora jebul wong iki bapakmu gandeng Elsi. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Oh ya. Bu, Piye lho bapak iki? ibu sing sabar. Iya, Le. Wong wedok iki yen diloro-loro atine, sakala bakal dunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tuwa lanang aku, Bu. Iya, Le. Piye-piye aku dilairno saka garban ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu, Le. Urus utusan bapak. Ibu Yen wis bapak teko, mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir tuntas. Ayo nyisih Bu. Tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu wis ini rada macet. Iki anu lho. Gak nyawang ibu ta sampean. Ibu kaya ngono he. Apa ibu kurang ayu? Lah ya Apa ibu kurang langsing? kurang apa aku, Pak? bapak PC. Urusan bapakmu kono padha wis Ibu pasrah. direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik iki, he? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa ngene? Penak bapak. Aku bapakmu lho. Bapak kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora ngono kuwi. Hei, apa kene kok nggih patuladan? Anu Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak. Nglairke adikku, Pak. Kok bapak penak-penak golek wong wedok. bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumangsamu. Apa bapak sing apik? Iki mbok ngakui. Hop. Ganti. Loh. Aku dadi mboke ya. Wis salah Aku neh. ibu ya Pak minta ya. Ganti ibu ya. Ganti ibu ya. Apa pantes? Alah sak teman kok penting iso ngepuk ndase iki aku ya. Kok salah neh. Kene. Wis yo bareng neh. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana Ayah? Cak, piye to, Cak? Ana apa, Dik? Mbok iku ora mulai-mulai to, Cak. Lah iya. Bapak bar tinggal telung dinane ke ibu parane nyati. Karo. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh Lah iya, aja Cak. kemrungsung. Wong uripku gak apik kemrungsung. Yen kon arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin Cak. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi Elsi iki piye? Ndaro. Biasane ning kali wungu ngono yo ana. Masa ade dikayani nggih dhuwit panas. Sik. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Iya. Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarine kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Nggawa tas. Gawa tas. Tas
dandan. Lah, dhewe iki ibu kaya krungu-krungu didol Pak Minto. Oh, Yo iki. Kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Kene. Bener. Ganti nih ceritanya. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti, njur ibu kudune malah saya ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene. Yen nganti ibu gak kena taelene, cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wati. Yo. Tak sawange. Kak ibu. Ibumu wis Sapa? ibumu wis Ibu sapa? lho. Sampeyan lak ibu Supini karo Supia. Kok pentolo benerang ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibu Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wah. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, Iya. berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh jur gak gelem mulih Lah, iya, Pak. nganti nglakoni sing ora bener. Lah, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh. Aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tuthak-tuthi Pak Vito. Dadi apa-apa mbok tuthuki. Wong kowe iki rasa gawe beruang ora imu kaya beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora sanggahe ngono wis kaya beruang kan rek. Niki lho Mas Minto. Ngene iki anakku delok oh bapak dadi apa? Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Siti crita ning Nah. iso makna. Bener Pak. Wong urip ki aja rebut bener ning rebut salah. Muga-muga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdah. Nah kuwi tapi anake keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh Nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Kok serabi piye wis terabi ping 4 kabeh. ora Ngawur yo. wae kok. Tamet. Kene rada rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen dadi apa jenenge iki aktor penganiayaan apik. Mas iki ana pundutan gending, Mas. Napa, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kopi wengi, Mbak Pipit, kaju kuning. Mohon dilayani saking Bapak Santo Poso Arang matur sembah nuwun. Assalamualaikum Geng Dalu Pak Minto, kula Pak Gimen saking Kalangan. Pak gimana iku, Pak? Nyuwun gending gubuk asmara serampat kalian kesayangan. Gadis manis Kalimantan harus dilayani penggemar wayang kulit. Assalamualaikum, waalaikumsalam Geng Dalu. Ki minta kula Pak Sodik saking kampung dalam pakai saji lan Mas Mosen Bagus Tugu nyuwun gending gubuk asmara. Tembang kangen mugi pakelaning pakeliran ing dalu menika lancar sukses amin matur suwun. Kula Pak Sodik kampung dalem lan Mas Mosen Tugu wassalam. Pak Minto, satu pertanyaan untuk jenengan. Heeh. Dengaran kok Ibu ra nderek nyapo? Ikut Malah tuh di ruang Di tidur. ruang ganti, Ibu di ruang ganti. oh Ibu setelah ini ganti mau Iya. atraksi. Lho enggak. Di ruang ganti ki nunggu ning gone nggon. Oh, tak kira Kae lho tempat bersalin. Oh Ibuke babaran meteng. Angel. Tadi malam habis Angel, dikasih. angel. Ibu capek habis dikasih. Iya. Ha. Iki Nur Sewu ini Mbah Harus Jeding to sih nang Tasik, lenggah napa tasik. mboten? Tasik. Mbak sini tasik. Nggih, monggo Mbah Harus Jeding Oh. aturan minggah datang sasono nembang Pak, kalih Pak. SGI. Yuk. Pak, Pak. Mentaraman Mas, yuk kaya ngapa? Mbak Tenggur. Kalian Mbah Tenggur sisan. Yo, yo. Monggo Mbak Teguh. Dikarani kasuwun sareng-sareng Mbak Teguh kalian pundi Mas Bito?
engko. Mbah Cari Karangsari. Monggo. Mbah Banten enten. Oh, nggih. Mbah Amir, monggo Mbah Amir. Nggih, Mbah, monggo Mbah Amir sisan sareng kalih Mbah. Nggih, nggih. Tenggur, nggih. Kersanipun gayeng dadi ngene ketok guyub ngoten. Saiki anu kok seneng kula kalih Mbah Amir mundi Mbah Amir. bocah-bocah Sekar Gadung iki saiki setia. Lho Mbah Cari. Mbah Cari Karangsari mawon. Nggone bojone dhewe-dhewe. Mbah Lurah Himanto niku. Mas Minto. Nggih. Contoh. Mbah Banjar monggo Mbah Banjar. Nggih, sinten sing pengin minggah monggo, kula mboten maksa nggih. Monggo minggah Mbah Tuku sepindah. Monggo. Mbah Tuku. Mbah Lurah munggah, mengke Pak Minto mandhap. Monggo. Sinten Mbah Tenggur sinten mawon? Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu berarti ora rene no. Nah, Mbah Tugu, Mbah Tugu, Mbah Tugu. Mbah Tugu. Monggo Mbah. Monggo, Mbah, monggo, Mbah. Monggo, tidak. Mario Jeding. Yen pangapunten menika Mbah Haryo Jeding dari saged minggah mergo sementara jedinge sik direnovasi dados Mbah Haryo Jeding kondur, Oh, kondur, ya. wonten kewajiban. Yun pangapunten Mbah Nugroho. Mbah, kok sajak wasis kados kagunganipun Mas Minto. Ayo mpul iki ora semayanan lho kok ya pas padha. Jas. Alah, malah wibawa panjenengan timbang nika. Ah iya. Isine jas mon disiapne. Oke, matur nuwun. Monggo, maju monggo. Pun derek Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nugroho. Mbah Lurah. Lintangan loro Mas. Ah, sae. Yo, lintangan semoro. Wah, Niki sidene winten derek. Pun disiapne kalih batu monggo nggih. Kula kira pawakane Mbah Tengguri kaya alim ulama kok jaluke lintang asmara. Pun mang milih dhewe, Mbah, mang milih dhewe. Lintang asmara, Mbah. Please. Dia, nulis. Anu, Mbah, pancen Mas Minto niku memprioritaskan untuk sindenipun. Aja meneh kok sinden. Yogane Mas Minto lho prioritas. Dia. Yoga tukang son wis nggo bojo dhewe saiki. Wis, tunggoni tok ngene sesuk wis enan. Tunggono Nduk. Ngene semarai Siap niku pun. semarai Sampun disiapne nggih Mbak Tenggur. Sampun Lama wau. tidak bertemu. Mbah Amir wau lek nyiapne kuat, Mbah Minto ndak ndang-ndang. semarai duit bengkok ndang tek ngene iki. Kok dek bengkok piye iki ngawur. Iki ra bengkok iki rong bau bengkoke. Pujian nggih. Disambat tekoni wargaku. Amin, Mbah. Los. Tenggur sampun wayangan apa derek Urong, Pak? urong. Dalange cek gawe gapura. Tenggori wayangan padha karo kene, tapi YouTube-e setel kono. Soben ngenteni pendapat dadi Bapak Iya, Tugu Tugur nggih. Insyaallah. Amin, sehat pokok jenengan nggih. Mbah Tugu. Enggak. Yuk lintang asma. Tepuk tangan kagem Mbah Tenggur. Wah, Nggih, cekap setunggal mawon nggih. Nggih, terima Mbah kasih Didik. sembah nuwun. Tugasnya Mbah Didik. wah, kok terus dilimpahne kancane. Ya siap lho banggaan. Niki Mbah Karangsari minggah mboten, Mbah? Mbah Tenggur. Mari cari gentose. Mbah cari. Oh, nggih. Mas Carik monggo lek katuran minggah saderengipun melayani tembang saking pamundhut gending, monggo. Nggih, suwun. Nggo Mbah cari. Pun barokah. Mas Carik Karangsari mewakili monggo. Mewakili Mbah Karangsari nggo. Monggo Mas Arek. Yuk, Duduk. yuk. Mbah Tugu sembah nuwun barokah saenipun.
Monggo Mbak Cari. Mbak Cari. Nggih. Mas Tarik Tenggong, kalian Mas Tarik Tenggong monggo. Mas Tarik Karangsari, kalian Mas Tarik Tenggong. Karo Tarik Pakis Rejo. Monggo Mas Cari pakai Rejo. Tenggong Mas Rio. Mas Rio. Monggo Mbak Cari. Ya. Tenggong nggih. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya para rawuh nggih. Alhamdulillah saged pinanggihan wonten ing kesempatan dalu menika. Matur nuwun Mbah Dalang. Nggih. Paring kesempatan datang kawula sakonco nyambut hadiripun para masyarakat Desa Tugu lan sekitaripun. Amin. Ugi sedaya penggemar panjenengan. Mugi sedaya ingkang rawuh jinangkung kawilujengan sedaya nggih. Amin. Alhamdulillah. Ingkang wigati lagi panuwun panjenengan punggawaning desa ingkang sampun kersa berpartisipasi rawuh kagem swasana ing dalu menika. Amin. Inggih dumawas sami-sami. Nggih Pak. Suatu kehormatan kebanggaan datang kita sami. Wah janten budaya. Ah, tembangipun apa Mas Tarik kalian Mas Rio? Mas Rio. Nah Mas Rio monggo. Piye iki? Lagu nyanyi. Iki dadi MC apa dadi apa? Nyanyi. Wis milih sinden. Oh cinta. Oke. Awakmu ae. Aku tak mbaturi ae. Oh anu. Suatu kehormatan iki. Ya. Dadi Suatu kehormatan. Betul. Iki dagangan iki. Ngoten nggih. Disebarne luasne mumpung nang YouTube iki. Nggih. sing dagangan oh Mas Rio. Mas Rio niki tasih dagangan. Bujang. Ah nggih. Jenengan. Kula nggih dagangan niki. Tak dongane muga-muga ndang ketemu jodone. Amin. Pun muga-muga ndang ketemu jodone. Iki dongane wong pirang ewu iki, Mang? Niki wong 7.500 niki 10 dadi siji niki. Setengah berarti. 7,5. Oke. Ah, kon milih sapa ngono coba. Pun Mas Rio. Awakmu ae. Yo, Nduk. Widya, heeh. Aku tak gambui tok ngombo tak jogetan karo Mas. Siji kas karo Mita, yo ngatekan Nduk. Sesuk aku iso direkrut ngene karo Jong Klitik Jong Kluthuk iki. Tembangin apa Mas Rio? Tresno tan kena kapedhotake. Betul. Ah, ya wis cocok pokoke. Cinta tak terpisahkan. Ya udah. Waduh. Iki namung lagu Mbah Mintong nggih. Ya, Kalau yang lalu biar berlalu, saiki namung lagu. Tresno tan kena kapedhotake. Mengke kula ngejak anu bojo kula Anissa Bahar mengke. Ngono. Wah niku kula nggawa penyanyi dhewe mengke Oh khusus ya wis cocok lek ngono. khusus tancep kayon. Apa? Apa ndak oleh? Alah sampun mawon. Wah ngoten. Nggih, mengke lintu kedal sambung malih kalih kanca-kanca Nggih. sedaya. Ngoten nggih, Matur Dalang. sembah nuwun Mas Tarik Sami-sami. Karangsari, Mas Bayan Tenggong. Alhamdulillah. Nggih. Menika dipun ajengaken pundhutane nggih Mas. Lah lajeng napa to? Ha nggih. Menika wonten kelinci ucul saking Pak Deri Pakesaji, ugi wonten gubuk asmara saking pranipun sapa ki mau? Pak Gimin saking Kal